Kados ceritane Imam Syafi'i. Imam Syafi'i niku sing pertama teng kitab niki. Apa tekene ta pecute lugur. Sing njukukno tekene, Mbah Yai niki tekene jenengan ceblok pecut napa teken supaya. Langsung dimai arto. Teng kitab niku kata-kata 30 dinar. Nek sak dinar niku digawe lelekan sak juta. Berarti 30 juta. Padahal nanti kula maca sak dinar niku 2 gram nek mboten salah. Sakniki, duit sakniki. Ya katakanlah sak juta maulah. Ini berarti kan 30. Iki gek ceblok tekene tok. Kok jenengan HP-ne lah. HP jenengan rugol ceplok. Dijukukno kancane. Dijukukno kan HP-ne ka Hadi rugol. Dijukukno Faki. Niki mana Hadi? HP sama rugol. Wah, iki 30 juta iki. Mergi bagi Imam Syafi'i arto niku kan termasuk apa ya konotasinya dunia. Iki gak penting iki. Disukakan tiyang.